Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam Mas. Beh. Iki tak gone Mas Agus mebel iki Mas. Oh, piye nak? Beh, aku ki butuh paket ya to. Budgete minim tapi oleh apik. Budgete minim, Oleh apik. oleh loro Mas. Ya, apa? 3.200.000. Beh, barangnya apa wi? Iki. Lemari 3 pintu, Heeh. ukurannya 1,5 meter. Ya. Ini 2 meter Mas. Beh. Iya toh? Heeh. Bari kayu jati. Jati asli pura Mas? Jati tos, tok jati Mas. Heeh. Iki lho dulure iki lho Mas. Lho, penting toh. Oh, istimewa iki. Istimewa Mas. Heeh. Iki sing pertama. Ya. Sing keloro iki dienggo macak bojomu. Oh, Wis enek kursine. Heeh. Lha iki wis lemarine dienggo ada skincare, wedak sembarang kalire, lipen-lipen ya to. Heeh. Wis enek lacine. Ya. Iki wis enek lemarine barang iki ngisor Mas lho. Iki bahane jati. jati asli Mas ya. Jati. Terus ora jati ora tadi duwite Mas. Jan istimewa kok ya. Beh. Regane pira Mas? Mau 3.200.000 Heeh. ya to oleh loro. Heeh. Tak kirim nang omahmu gratis ongkir. Piye? Iki ki sik malam bodo ya. Heeh. Aku ki iki sambang nggone wong tuaku. Lah piye? Omah ki Probolinggo kono lho. Wis pokoke Probolinggo to, Jawa Timur to kuwi. Iya. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura kuwi gratis ongkir, Mas. Oh, boten kok omah berarti iki. Iya to, engko bayare engko nek wis teko barange ngono lho. Kok penak mon to Mas? Iya to, pokoke sing penting amanah, ada uang, ada barang teko lagi dibayar. Oh, istimewa Ngono. iki. Lah cara pesene terus piye iki? Ya kuwi nomere nek di bawah bio profil kuwi nomorku to, Mas. Heeh. Langsung dikring-kring ngono lho. Oh, masuk iki. Ning deskripsi ya nek nomorku, wis Heeh. pokoke sembarang milih sing ndi engko nomorku ning kono, iya lho. Heeh. Langsung dikring Mas paket 3.200.000 kirim ning Probolinggo, langsung tak Masuk. kirim nih. Iya lho. Heeh. 3.200.000. Oke, iki lho. Paket 3.200.000 dapat 2 barang lotion istimewa iki. Jos.